Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah. Alhamdulillah. Shalatu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Faqala al-musannif wal imam al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad bin Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi ma'adatihi wa asrarihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki satu fasal. Waqtalafu lan betupun bener ya? Waqtalafu sing ndi sing dhuwur? Iya, dhuwur. Sing dhuwur. Fisigati takbir. Faslun utawi iki satu fasal. Waqtalafu lan beda pendapat sapa para imam mata fisigati takbiri ing dalam ungkapan takbirnya. Redaksi takbir. Faqala mongko ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah wa Ahmadul Imam Ahmad. Ngendikane yaqulu ngucap sapa wong sing takbiran. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Pun Foto. Kapodo hitungan. Mulane yusyafi'u genepaken sapa wong sing maca at-takbiru ing takbir fi awalihi ing dalam awali wa akhiri lan akhiran. Alah beda situ, beda tetep. Wong pengine beda ada nih. Wa qala Malik lan ngendika sapa Imam Malik. Yukabbiru takbir sapa wong salatan ping 3 nasakon urut. Ping 3 secara runtun. Wa anhulan iku saking Imam Malik riwayatu utawi riwayat ingkang isine insya'a lamun karep sapa wong kabbara mongko bertakbir sapa wong salatan ping 3. Wa insya'a lan lamun karep sapa wong mau jawabe ka ono ai kabbara marrataini bertakbir sapa wong marrataini 2 kali. Nek loro wonten sing kali Ahmad niku wau. Wa qala Syafi'i lan ngendika sapa Imam Syafi'i yukabbiru takbir sapa wong sing takbir salatan ping 3 nasakon urut runtun fi awalihi di awalnya takbir niku bagian awalnya wa salatanan uga ping 3 fi akhirnya. Allahu akbar. Kok kurang, Man? Kurang. Lah awake dhewe melok madhabi sapa iki? Lho, awake telu loro, Pak. Dulu siji. Hah? Loro. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Terus. Lho ya. La ilaha illallah, Allahu akbar. Ketut. Katut. Oh. Allahu akbar. Nah, itu telu loro. Ade kok madhabi sapa iki? Gabungan. Heeh. Musion. Sing penak iki penak. As diloki kabeh lah. Kenapa? Salah film madhab yang ngono kuwi. Hah? Film madhab yang ngono kuwi. Film pamadhab yang ngono kuwi. Heeh. Ade melu 4 madhab lho, Pak. Oh iya, pamadhab ya. Lah iya. Yo kadene kudu adil lah. Perkara takbir. Nah, ya perkara takbir lagi. Biar kayak pelajaran akeh. Lah iki lagi. Iki sing pelek dhewe. Wasighatul mukhtaratu lan utawi redaksi ingkang dipun pilih. Inda mutaakhiri miturut mutaakhiri ashabihi. Miturut murid-murid Imam Syafi'i ingkang kontemporer, maksudnya sing saiki-saiki ini sore-sore Imam Syafi'i niku. Yukabiru niku bertakbir sapa wong salatan ping 3 nasakon runtun fi awali di awali wa takbironi wa takbirataini dan 2 bacaan takbir fi akhiri. Nah iki lho. Syafi'i. Ora, Pak. Iya. Ikan ashab itu, Pak. Heeh. Iki asline kan karepe dhewe ta iki. Ora melok madhab kuwi sini iki. Ndak enak. Ora iki. Mau bang mau. Pantes nek lagu kuwi. Mantes lagu tambahin lah. Ora apa-apa lah tambahin. Sing penting nadadan aja nganggo lagu. Ayo ana sholat ngono kae gak oleh iku. Tapi biasanya malah penak kuwi, Pak. Yo enak. Mesti akeh teko. Tapi siap-siap ae ngono wae. Lah iya ora sing jamaah kene iki. Padha karo ning kelas yo ya. Kaya kan ono pendapat sing ngarani Quran iku sing asli jarene ning dhuwur to. Ning Lauh Mahfuz to. Lah sing kene kan ndak asli, makhluk ngomong ngono.
Muhammadiyah ngomong ngono. Maksudnya sing tak ruwi. Akhirnya cacakku mergo ngomong mbek kuwi kan nek dalil ya aku. Iki fotone sapa, Kang? Fotone bapakku duweleh dan nisor sepak. Wah, tak hormat nang tek asli ae. Wah. Neng Mas. Lah ngono. Lah masa manut kaya ngono, Mbak. Nek sampean pengen ngetes gak apa-apa. Nek Quran iki sampean ndak benjut sampean. Lek gak percaya ndang wae audio. Njajal benjut temen. Lah temenan aku barang masa iya. Idean wis iki. Arek sak kelas hari ini sak bangku-bangkune dikeprokno ngene. Ngono. Enak kan iku. Gon. Wis gak iso nganggo dalil nek ngono iki. Keprokno iku sing bener. Dosen win pecah. Bener antene nek huruf karo kertas iku makhluk tapi ndak usah dipraktekno ngono lah. Dipraktekno. Dene bangku tidak so. Tukang santet kan iso ngono modele. Ya langsung diberhentikan lah. Bahagia. Iya bahagia aku. Berarti terane agung tenan Al-Qur'an. Padahal mung tulisan kuwi. Lah iya. Tulisane kaya ngono Oh, ndah apa tau maneh? ya kan Nah, ngono. no. Kudune ngono iki. Dah ne yo. Nek waras. Faslun tapi satu pasal waktala fulan beda pendapat sapa para imam madzhab takbiri tentang takbir fi idin nahri ing dalem riyaya kurban wa ayami tasyrik lan hari-hari tasyrik. Fi ibtidaihi ing dalem ngawitine takbir wantiha lan enteke takbiran fi haqqil muhil lha gak karo. Ing dalem hakipun ingkang tiang ingkang muhil. Napa lawane muhrim, Mas? Nek muhrim ini tiang ihram, berarti kaji. Nek muhil berarti Wong halal. nah iya lawane kuwi to. Iya. Sing oleh ngelakoni perbuatan sing gak oleh dilakoni oleh orang yang Muhrim. muhrim gak oleh nggo jahitan. Nah iku beda pendapat tentang masalah iku. Pakola moko ngendika. Maksudnya muhil niki awak dhewe, muhrim niku sing kaji. Pakola moko ngendika Abu Hanifah ta sapa Imam Abu Hanifah wa Ahmadul Imam Ahmad juga biru takbir sapa wong sing takbir. Min sholatil fajri kawitane niku diwiwiti saking salat fajar sadurunge salat subuh. Yauma Arafata pada hari Arafah berarti tanggal 9. Ila ayu kabira sampai nento takbir sapa wong, takbiran sapa wong li sholatil asri kangge salat asar min yaumin nahri pada hari kurbannya. Batasnya akhirnya. Jadi awali sadurunge salat subuh terus berakhir di salat asarnya. Hari tasriknya ndak perlu takbiran. Iki Abu Hanifah kali Imam Ahmad. Wa qala ngendika Malikun sapa Imam Malik min zuhrin nahri. Diwiwitine niku saking salat zuhure dina kurban niku. Ila salati subuhi sampai salat subuh min akhiri ayyamit tasyriki di akhir hari tasyrik. Berarti 10 11 11 13 Mas. Tasyrik Mas. Iya. Ya berarti ya, di tanggal 13-nya. 10 Kuwi to. 10 berarti tanggal 10 zuhur Heeh. sampai akhir Sampai Sampai akhir subuh akhir tasawuf. subuh 13. Iya. Berarti zuhure wis gak ya. Gak weh. Itu. Wa huwa lan utawi akhirnya hari tasyrik itu Rabiul Yaumin Nahri ya benar. Hari keempat dari hari Nahr. 10, 11, 12, 13. Wa dzalika lan utawi mengkono-mengkono hukum iku fi haqqil muhilli berlaku kangge hakipun tiyang ingkang kados kula panjenengan ngeten iki sing boten haji lah kene. Wal muhrimi lan kangge tiyang sing ihram. Titik. Wa anis Syafi'i lan dipun riwayataken saking Imam Syafi'i aqwalun utawi pira-pira qaul asyharuha ingkang utawi paling masyhur iku kamadhabi Malikin kaya dene mazhab Imam Malik padha persis. Waqala Malik niku wau sami kalih niku pun. Walladzi alaihi al-amal lan utawi barang maksude ugeman alaihi ingkang iku tetep ing atase alladzi al-amal utawi perbuatan atau praktek mimmadhabi saking madhab Imam Syafi'i dan yang dipraktekkan dari madhab Imam Syafi'i iku min subhi yaumi Arafah dari subuhnya hari Arafah wa yuhtamu lan dipun akhiri apa takbir niku bi asri akhiri ayyami tasyriki di salat asarnya akhir hari tasyrik. Bukan kalau tadi kan di salat subuhnya. Sekarang di salat asarnya. Niki sing berlaku saking madhab Imam Syafi'i. Nah sing masyhure sami kalih madhab Imam Malik. Wal lah iki Cak Mahmud. Lah ono malah mang iki.
Kayak kurang mime iku. Yo, Iya, Mas. yo, gak tepak iki. Maghrib. Pak lah, balik awal meneh. Kan ini mari dibuka. Langsung. Oh, berarti mari sampean bersihkan cis. Oh, dhuwure kok pas. Endi? Jure ku sopas. Dhuwure kok pas. Apa tuh? Nah, gini. Wal muhrim kurang mime. Oh, tak itik. Wal muhrim lan utawi tiyang ingkang ihram maksud sing kaji kanggo irihe hukume kaya dene liyane muhrim. Kok muhrim Dik? Kerabat beda maneh. Pun al muhrim kanggo iri kaya dene sakliyan muhrim maksudnya kaya muhil iku mang. Ala rajihi miturut kaul ingkang unggul bimadhabi saking madhabipun Imam Syafi'i. Tak tutupno ya karo sak iblis ya. Iya Mas ya. Wat faslun tawi satu pasal wat tafakulan sepakat sapa para imam mazhab. Ala ana takbiro ing atase sak temene takbir iku sunatun sunah fi hakil muhrimi ing dalem hakipun tiyang muhrim sing kangge ihram wa ghairi lan liyane. Lah nyapa disebut pisan mbok fil jami ngono lak wis Mas. Yo. Ora iso. Ya Allah. Ora iso engko derane wong Kristen barang sunah. Oh iya. Ora-ora wis. Iya meneh ya. Kowe wingi nek dirinci nek Mas. Ya Allah, ila arwahi. Iki lho Drondo. Ila ruhi langsung. Buri-buri muslimin muslimat. Mukminat. Bariha wa bariha. Masyarikil abdi ila maghribiha. Lak tumpes iku. Al ahya'i minhum wal amwat. Aduh. Ning boni takoni makilawe. Bah, jenenge numbakun ki sapa ta? Apa enggak tahu Fatihah? Lho, muslimin muslimat. Oh, arek geblong. Mukminin mukmin apa ora katut. Wawur yo. Lho, wawur. Wah, enak nek butuh kaya ngono iki. Kabeh kena ya. Khalfal jamaati di belakang jamaat. Maksudnya apa jenenge? Ngarani. Kan nek hari tasrek kan yo jamaah Mas ya. Maksudnya jamaah 5 waktu lho Mas. Kan biasanya pujiannya takbiran kan ngono. Ya. Lah maksudnya khalfal jamaah iku kuwi. Oh, Khalfal jamaah di belakang pira-pira jamaah. Jadi Setelah setelah durunge jamaah. lho. Pujian. Yo pujian yo kena wis pokoke ngitari salat jamaah iku. Waqtala fulan terus beda pendapat sapa para imam mazhab fiman tentang orang sholat kang salat sapa man munfaridan dhewean. Nah mane niku min muhillin saking tiyang sing mboten kaji ngono wis. Maksudnya ndak ono ning kono kaya awak dhewe ngene iki wa muhrimin lan tiyang sing kaji atau ihram fi hadil auqati di waktu-waktu ini, di waktu-waktu jamaah niku. Bedane teng mriku. Faqala terus ngendika Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah wa Ahmadul Imam Ahmad fi ihda riwayataihi ing dalam salah setunggalipun dua riwayat dari Imam Abu Hanifah dari Imam Ahmad. Layu kabiru mboten perlu takbiran sapa al munfaridu wong sing dhewe. Ya kaya enggak pantes ya. Mari salat dhewe ya. Oh, Mosok yo ora oleh. ya oleh. Tapi nek Imam Ahmad Abu Hanifah gak usah. Kasunah. Heeh. Wa qala Malikun wa Syafi'i wa Ahmadu lan ngendika sapa Imam Malik, Imam Syafi'i lan Imam Ahmad fi riwayatihi ing dalam riwayatnya Imam Ahmad al-ukhra ingkang liya. Salah sijine dari dua riwayat kan, sing salah sijine wis diungkapno, saiki situ eneh. Nah niku yukabiru. Takbiran sapa munfarid niku. Wong sing boten jamaah niku. Wattafaqu terus sepakat sapa para imam madzhab ala annahu ing atase sak temene sa'an la yukabiru mboten maca takbir. Annahu sak temene wong la yukabiru niku mboten maca takbir. Tapi nek diwaca sa'an yo kena ae. Paham maksudnya. Ayo kabaru mboten dipun waca boten ditakbiri khalfan nawafil apa ning burine atau setelahnya salat sunah. Dadi mari salat sunah rawatib kok napa mboten usah niku pun. Illa kejaba fi qaulin ing dalam satu qaul li Syafi'i ingkang gadane Imam Syafi'i. Niku sik ana takbiran ya. Mari salat sunah iku sik takbiran ngoten. Wa huwa lan utawi qaul Imam Syafi'i sing niki ngoten ar-rajulu menika qaul ingkang unggul inda ashabi miturut murid-murid Imam Syafi'i. Pun babu salatul kusufi
Wallahu a'lam bishawab. Bismillahil Fatihah. Pun dibika WA-nya. Pun dipindah ke laptop. Bukan apa yang dikira. Oh, ngoten. Ayo lanjut. Lanjut Bismillahirrahmanirrahim.